Waduh. Waduh, anak apa ki, Kang? Apa? Kurang ajar. Apa kon? Jarene ngejak mancing, tapi mancing keributan. Dadine kok ngene aku rek. Kan wong belas iki. Aja lak gare ya. Wong ae sih. Ngari kena buane iki. Lutung. Oh, mangani kelinci. Aduh. Sidak. Waduh, anak apa ki, Kang? Apa? Anak apa ki? Apa? Anak apa ki marah mendang? Anak apa? Apa? Lah karep-karepku. Ya ora apa-apa, Kang. Ya mau lagi ngarit lah ngulet pangan. Gaweane ngarit ae gak suge-suge tapi Ya pancene kaya piye kamu gaweane kepremaning. Oh. Aja kaya kuwe, Kang. Bantah. Aja, Kang. Bantah maneh. Ora wani nyong, Kang, ora wani, temenan. Mulai tengah mau kiwo. Ora, Kang, ora wani nyong lah. Ora wani. Kiwo rumah sakit iki. Iya, Kang, ora wani nyong, Kang. Tengen berarti tengen apa? Iya, Kang, ora wani, Kang. Kak wani. Ora wani nyong lah. Tengen kuburan iki. Ora, Kang, nyong ora wani, Kang. Ngapurane ya, Kang ya. Ngapurane. Jan, wong kae gemagus banget. Mentang-mentang nyong pendatang kuwi gemaguse pol. Awas bae tak laporna karo ketuane engko nyong ya kae, bocah. Gemagus pancen. Ayo mantap. Sopo tiwani nglawan aku. Minta tugel tangane. Premen di lawan. Lah. Iku arek. Kono mangsa. Tak sikat pisan wamu le. Warga geladak. Aduh, jancuk. Aduh, sopo ge? Aku le, dilapo kon? Nglawan. Ayo. Rene. Enggak. Samian, Cak. Yo, Cak, enggak wani, Cak, samian, Cak, seburan, Cak. Enggak. Ya, bantu ya. Dhewe metu wae wong tuwek iki kon. Ngene, aku njaluk tolong pijetno guluku iki. Caku guluku iki saiki. Gak, Cak, aku nemu makan lawan kating golek jamur, Cak. Lawo jamur kono ku. Engko tak tukono. Gelem gak? Yo, Cak. Gak gelem tak tamblengi ya. Iya, bisa men. Ayo. Cak iki kaku kabeh gulu iki. Aduh, dia. Ngene. Iya, ngono. Sik. Kacamatoe. Sik. Pas ono to kono aku. Pantes apa gak? Oh, gak pantes, Cak. Elek culun meneh. Di kono lho aku culun.
pantes gak pantes. Kon iki kudu ngomong pantes. Oh, pantes lo gak? Iya, Cak, pantes wis, Cak. Pantes mau, sip wis ganteng wis. Wong pelimpan kon. Kak wis. Tak gawe ae. Dirimu culun, saiki ganteng. Kak, isin aku. Ayo pijet sik. Ayo ngene. Ya, Cak. Nah, Oh, kon ya kudu iso nerokno omongku saiki. apa ya? Mas Omen, Mas Omen, premen. premen. Nah, ya apa? Mas Omen, premen. Bagus pinter kon. Wah. Meneh. Bisa gas. Mas Omen, premen. Oh, bagus pinter. Wis, Cak yo, aku kating golek jamur, Cak. Ya wis. Ya wis, aku ya wis lemes igulku. Wis. Ayo, Cak yo. Ya. Tak balik aku. Kira kero iki. Ora ikat mangga ngul mencungul. Lah ngene mencungul. Apa, Cak? Ana apa? Nah gini, Rok. Ini Rok. Oke, Cak Men. Ana apa, Cak? Kon tekon dia, Rok. Tegur balannya. Balan pun gawe nek balan. Kan aku kemarin. Aku iki golek barang gak Rok. Bareng apa? Aku iki kayak mau mancing, kalau barang iki. Kon gelem ta, Jak? Ayo wis. Iya, ya kudu gelem kon. Iku apa? Hah? Iku apa? Wis sembarang ning kono iwake wis. Ku njaluk apa? Wak nyanyi ono. Ya wis. Ayo, kudu gelem. Nduk, endi pancinge? Wis tak jegok ning kono wisan. Tenang ae wis. Pancinge? 8. Lah pakane. Wis ono ning kono. Pokok melu awakmu wis. Ayo. Cok mau. Nang bisa akeh ta? Waktu ning kono tenang ae wis cok. Cak, iki yo apa cak iki ben waras cak? Kena ambung aspal cak. Ya. Kok iso kapan? Winginane. Jabung cewek enak cak malah aspal. Hei, Yo apa cak carane ya? iki carane siji. Suntikno nang Pak Pur. Pak Pur ngantri sontek yo. Iya. Kan sontek sapi ya. Ya padha ae. Waduh. Kok ate kawin ae. Awakmu kan mirip sapi, Bang. Iya iki lemu. Iya. Limusin. Apa sing? Kena ambung aspal aku tiba. Kok iso? Ya iku ceritanya kan nguber arek. Nah, ono arek bisu nyolong sepedaku. Ya. Tak uber. Aku pertama nyangsang ning gedang. Iya, mari ngono tiba ning aspal. Ngene iki wis. Ada wis gak ketemu tiba ya. Kae sih, anak capai karo namet. Laporna bae, Bok ya. Iyalah, laporna bae, mari ngana. Cak. Oi. Piye nyong? Piye? Ya, Aku nyong. Ya apa nyong? Kene. piye lo? Piye lo? Yang mau lagi ngarit. Lah malah ditendang. Wis apa? Kamari preman-preman kae lho. Oman preman kae. Waduh, ora dadi banget bocah kok. Bagus banget. Sing arek sing iku paling cak sing sok-sokan iku lah, songari wareke. Preman pasar iku. Ya ora ngerti lah aku lah. Ya, kepriwe ge? Awakmu iki ngomong alon-alon. Aku gak ngerti, gak paham. Piye. Iya. Ki cara kayak gini lho. Pertamane nyong kan lagi ngarit. Ah, Lagi ngarit. Gak mau marah tekat buri tendang. kok iso nyong? Ya ora ngerti lah. Gemagus banget kae jenenge preman kae lho. Lah, wani ora to mbek wong iku nyong. Ya ora wani lah. Ya wong pendatang masa arep gemagusan Apa nyong? Nek wedi kok kene sing maju nyong. Apa ngis? temenan gue. Iya. Nanti saya kira sih. Ya mbok mau tak tinggal lunga lah. Ngarit ya kembali ora sida ngarit. Terus balik. Iku enake dikiri pelajaran. Iya wis. Gampang kok dikarep ya. Ya. Apa? Aku dianu ya, Siapa sing anu? dianu iku lho, Ferry preman nih, preman iku. Ferry. Heeh. Lah pada bae mbok dengan gue bocah maning jenenge preman-preman. Awakmu ya dianu Ferry nyong? Iya preman iku. Weh, kok kurang ajar temen. Ya wis ngene Mas. Wong-wong kok nek ketemu ya dhewe ya. Suara apa ya rek iku wis. Ki pelajaran iku wis enggak kena. Ya, aku cedak tuman nganuke ngomong gak salah wis dianui kabeh. Wis aja nangis. Nangis bahaya kayak cilik bae. Iku arek Cak, iku arek Ferry preman iku. Ferry. Lah kae kae. Bos karo Iya, kanca iku. Iku sak iki tepak iki. Karo Rasa- arek. Aku iki mau anu arek. Jadi sampean
Gak kate mancing. Lho mang, saiki mancing. Ya wis ae. Tenang ae wis. Enggak. Iki arek iki mang sing tak ajar. Sing diam sampean. Iya. Arek tapi akeh cak. Apa tuh? Apa wedi aku? Gak, ayo wis. Ono preman le. Ya wis. Preman. Ayo dadekno. Laporan kok. Hah? Oh laporan. Ning iku. Nantang ya. Ning kentuk iku. Iki jenenge Beri. Iya, kiye lo mau cak Iya, Le. iya kiye Iki bocah. Beri mana? Iya kiye apa? Ayo cok koyo aneh wan. Aku cak dudu aku cak aku kamu apa cak. Kau lagi kekerasan cak. Iki mlebu YouTube cak. Kau lagi kekerasan iki. Apa aku? Jarene ngejak mancing, tapi mancing keributan. Dadine kok ngene aku rek. Allah, apes aku rek. Aduh.